dadi sebab ketutupe ajamane wong ngerti. Kaya niku, mulane ana wong takon. Barang takin takon kiai ne, wong kiai ne durung takin sih. Kita wis takin dadi. Ngomong. Kulo terus putih kiai. Iki-iki. Barang pas takin tore, kok kulo dagangane kira-kira yang si ngomong sampean si ngomong kiai ini mandek beli. Ya orang sapa orang sapa niku, kowe omongan kowe iki jamane Kanjeng Syekh wis muncul. Oh niku. Lah niki wong satu saat ana maning sing banget-banget oleh kaya niku. Wis kaya kuwe si wadon gara-gara talking dadi ngomong, "Manduk aja maji pingguan." Bapane krungu maratoane, "Kowe mau apa?" Wis macam-macam. Lah tinggal lunga ngomong kali kula, "Oleh pripun aja-aja ditembal lunga." Wong kaya bojone kon, aja kene wis anak-anak. Wis macam-macam lah niki sing kula critakaken iku priyatine kula mboten. Gara-gara orang ngaji. Sehingga ujian ketika orang akan masuk ke wilayah makom yang lebih tinggi pikirnya niku mbok tingkatane. Sedaya ngerbobote kelas ringan ya musuh e. Lho kan ana wong kelas berat sing musuh ringan nang mene satu kali KO. Paham le? Paham. Yang pantak kok nang bojone nang pari sampean kowe kelasnya berat apa ring? Berarti sampean iki. Tau repot dari sini. Ya bukan anak, wonten boten sih? Boten. Boten. Ah, lho kowe ana. Bayok. Sampai nanti hati orang papa. Ya kowe sampean calon wali. Saya kira dingin-dinginan, bojone wis talkin durung? Durung. Angger talkin sampean balapan dingin di waline sing wadon terus sampean. Bener iki. Mulane Robiah Bibil Kamil kan khawatir bukan sing lanang ngalang-alang. Yo iki koyo suki-suki takon. Kenapa? Sampean ngelamar nyong, tapi nyong dalam takon telu kudu tak jawab syaratnya apa? Ayo ngomong. Jaluk apa? Mas rong kita tak gawa nih orang nyong mati nih kapan ya bisa aja melamar nyong pendapat kira-kira ngenawong sampai senang tuh lewat dunia syaratnya kayak gue kira-kira sampai lewat dunia agak tinggal lupa ya ayo melamar gue gue lemah gue mau si cinta Robi apa dosa kita bunyok deh niku sebab oleh kuatir Robi al-Adawiyah sebab apa tidak mau kawin? Khawatir. Sebab seorang aturan Quran ar-rijalu qawwamuna 'alan nur apa jare? Niku kesrepet dawuh niku lajeng ya wis kok mati atine nyong. Padahal wong biasa Robi al-Adawiyah dituanake kiai. Mung taat maring Allah temenanan keluargane kok kaya kodho. Robi al-Adawiyah kan riwayat hidupnya bukan seorang ulama. Dia yang taatnya wujud, ada yang bimbing, termasuk Robi'ah anak yang keempat, wadul. Nikulah keluarga dia taat kabeh bareng Allah. Niku, mulane kula cerita nggambarna. Jadi thariqah ilmune agama niku aja nganti disepelekna zaman akhir perlu dipahami lan diyakini. Islam itu membahagiakan. Aja salah paham. Dudu set dadi wong Islam mateng pancina ora. Ora salah paham. Wong Islam kok mateng koyo ana wong kaya kuwi. Malah papan sembahyang koyo bensin. Sampeyan weruh wong beli. Apa sampeyan? Coba suwe temen. Niku sampai-sampai begitu. Tapi insyaallah ngerparingi panjang waktu wong nak bisa haji ngonak anak bisa ngoleh-oleh iya ya wong tutul nak anak pada tutup sebayang dingin nyongkan kaya wong apa sukin kabe wong rambut lo agar tuhur mesti rapet yang kata buka nangka anak asar ya lah ya buka ada musim masjid
Nang kene kira-kira ana wong adzan sing layani beli. Nah, Indonesia. Karena pe Indonesia ya. Indonesia. Niku dadi nek kula panjenengan kaya niku wae. Monggo saran-saran angin kula panjenengan sedaya niki belajar supaya dadi sebab tambah paring kinulungane Allah. Amin. Pangapunten. Kalau cakapakan nanggung rumit, insya Allah diparingi panjang umur sehat-sehatnya. Nantos, anak kipingang bodem kebangkit tak terus tak. Amin. Bila itu pikwal ini ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.